aku jeneng kerungu nang kene ngono ora ono jaman kanjeng ora usah dirungokke ngono. Mula iki jenenge tradisi iki mestine jaman Kanjeng Nabi ra ono iki dianggep bid'ah. Ben wong iki ya apik. Sae napa sae para rawuh? Iki sing mati sapa kok kaya seripah. Bopen jembar ndi? Aku sapa sing muni padha ngono nek cangkemku jembar. Jembar po pening le mbunteti. Angel niki. Lah kadang-kadang wong iso lu ngampet niku nek ping ra nesu meneng ae ngono. Ning jebulane atine isih dongkol. Keporone mau gregeten ya apa sing ana ngono kuwi diuncalke. Pitik sesoba ra ngopo-ngopo wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana sing seru, ana sing lirih, ana sing rajawab, ana sing ngantuk. Kamangka cirine wong sing cepet mati ya kuwi wonge ngantukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala nikmatillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah amma ba'da. Hadratal muhtaramin para kiai lenggah wonten ing papan menika Bapak Kiai Sani Tohari Ketua Tanfidziyah ingkang rasa suriah jarene. Alhamdulillah saged lenggah wonten ngarsanipun pengurus cabang Fatayat NU Kabupaten Bantul ingkang alhamdulillah sampun kondur padahal urung uman bakso. Arsanipun sahabat-sahabat Ansor Banser Linangkung Ketua Ansor Komandan Banser Ketua Fatayat soho jajaranipun sedoyo ibu-ibu muslimat mboten kata lumpen alhamdulillah bisa keterawut lan sedoyo ingkang hadir wonten ing papan menika sareng-sareng monggo kula dherekaken panjenengan anggenipun ngaturaken puja miwah puji syukur kunjuk dhateng Gusti Allah ingkang wonten ing titi wanci kaludangan sonten siang menika tasih kepareng dhateng kula panjenengan paring mapinten-pinten karahmatan kenikmatan ingkang nikmat kathah sanget alhamdulillah salah setunggalipun sehat kesempatan wekdal ingkang saestu krana peparingipun Gusti Allah kula panjenengan saged sareng-sareng pinanggihan wonten ing majelis menika wonten ing papan menika kanthi manggih widodo wilujeng lir ing sambikala Allahumma amin. Selawat miwah salam mugi tansah kunjuk katur dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu kita tenggo-tenggo menggah syafaatipun. Ingkang salajengipun kula peserta lomba pidhato. Ingkang nomor undian pinten niki wau nggih?
nomor 8 lan insyaallah juarane. Ya acarane sakniki jam piro iki? 2:50 berarti kula mboten dangu. Ingkang sepisan ngaturaken selamat dateng pengurus Fatayat NU Ranting Wijirejo ingkang alhamdulillah kula wau sampun dipun lantik kepara kula krungu sing dilantik salah setunggalipun calon dulurah Allahumma amin. Ketoke mau dadi bendahara tak tekoni didit pira. Aja ku jago lurah lho aku. Alhamdulillah selamat dateng panjenengan. Ingkang salajengipun niki ugi rawuh calon lurah Wijirejo ingkang mugi-mugi dados Allahumma amin. Aku ndongake mbuh engko disangoni ora-ora calon. Ingkang salajengipun titiwanci siang senten menika kula panjenengan sareng-sareng sami ngleksanakaken halal bihalal sawalan. Niki estunipun senadyan to niki sawal niku wis akhir-akhir ning sing jenenge ngapura ing ngapuranan kados ingkang kala wau dipun waosaken kori Mbak Yu Siti Mbak Yu Istirahah wasari'u ila maghfirati mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Podho cepet-cepet tanok njaluk ngapura ning ngersane Gusti Allah. Daten riki Gusti Allah nganggo kata sari'u ingkang artosipun cepet-cepetan. Sinonimipun menika sabiku, menika nggih cepet-cepetan. Ning kenging napa Gusti Allah ten ayat niki nganggo sari'u kok ra nganggo sabiku? Sebabipun ngeten, sing jenenge sabiku niku sing kalah cepet ora oleh bagian. Ning Gusti Allah tenriki nganggo sari'u sebab napa? Maghfirah pangapurane Gusti Allah. Mula senajan keri lenjalo tetep oleh pangapura. Ning nek sabiku umpama kok nganggo sabiku niki sing oleh sing wingi-wingi sing saiki wis ora oleh. Mula ana musabaqah. Musabaqah tilawatil Quran niku sing oleh ya mung sing nomor 1 2 3. Kepara ya harapan lah ngoten. Ning sing kemper-kemper niki ra oleh. Mula bijaksanane Gusti Allah sing jenenge njaluk ngapura niku ning ngersane Gusti Allah nganggo sari'u wa sari'u ila maghfirati mir rabbikum. Dadi niki nek dioncaki mboko siji ngoten pancen Al-Qur'an niku luar biasa. Soale saka Gusti Allah. Mula niki saking bijaksanane Gusti Allah senadyan wong ikeri awake dhewe tetep oleh pangapurane Gusti Allah. Wa jannatin ardhu as-samawati wal ard sing jembare sak jembar langit bumi pangapurane Gusti Allah niku saking jembare mula do njaluk ngapura ning ngersane Gusti Allah. Kabeh mau dinggo sapa? Uaid dat lil muttaqin, dinggo wong sing takwa.
Lah padha awake dhewe poso sesasi wingi ora ana liya tujuane awake dhewe ben dadi wong sing muni apa sing seru wong sing wong sing takwa. Dadi awake dhewe sesasi poso wingi ben dadi wong sing takwa. Titik-titik aneh wong sing takwa, titik-titik aneh wong sing posone hasil. Iki didelok wae iki engko. Didelok. Wong anggere posone hasil nomor siji alladzina yunfikuna fis-sarra'i wadh-dharra. Nomor siji wonge mesti gelem infak sedekah weweh. Mbuh kuwi keadaan rupek apa meneh jembar rezekine. Tegese wonge mengko tambah lo maneh. Ning anggere bar poso kok met. Terusno sing seru met. Cep. Ah, iki mesti posone urung hasil. Sebab ngopo? Titik-titikane wonge tambah lomane. Lho wong lomo niku ya kekuatane dhewe dhewe. Cara gemak ya ngendhoke ya kaya gemak. Cara banyak ngendhoke ya kaya banyak. Tegese niki ukurane ukuran materi. Lek wonge ya biasa cara gemak aja kok ngangkuh pengen ngendhok kaya banyak silite jebrot. Ning suwalike banyak kok ngendhoke ming kaya gemak cilik-cilik ya paling nggon ning pasar utawa diterke Pak Wisnu kon beleh. Mula nek ana wong sugih kok cethel blen wae. Ya ora ngono jeneng. Iki wing padha karo gemak, padha karo banyak ngendhoke gemak. Niki titik-titik aneh. Nomor siji wonge tambah lomo. Oh nggih, azan dilit. Nggih karo ngenten iki biasane aku nek cok ngaji neng dindi kok ngenteni pas adzan ngono ki karo ngombe biasane iki aku ora nembung ning nek dine yo alhamdulillah heeh nek ora sapa sing muni kebangetan mah titik-titik aneh mau nomor siji wonge ngopo? Lomo. Gelem sedekah ahli meneh. Tak kandhani sedekah sing paling gede ganjarane ya kuwi sedekah ning wong medhit. Ora mah do meneng wae. Sedekah sing paling gede ganjarane sedekah ning wong medhit. Mula sesuk golek wong medhit. Tumrap sing medhit senengo wong arep dadi sedakoe mulo medhita nek kepengin disedakoe. Lah mulo sing jenenge wong jenenge lomo niku omonge oh, gampang ning nglakoni angel. Padahal sing jenenge wong lomo niku wong kok loman niku sing ndongake pirang-pirang lan seneng mesti wong anggere kok ana wong loman. Keporo perkara sing elek-elek kuwi sok iso ditutupi nganggo lomo. Wonge jane kurang apik ning loman niku sok ketutupan. Meneh-meneh kula matur wong lomo iki sing ndongake akeh. Contoh gone sapa sing dhewit pelem gone sapa? Yen sewu sing rawon iki sing dhewit pelem ngacungo. Ayo ngacung. Oh duwe kae duwe kae duwe kae duwe. Yo. Nek mawon. Okeh. Ngono to. Terus
konco-konco Ansor Fatayat dinei. Umpama iki, umpama konco-konco Ansor dinei. Sesuk nek ngembang konco-konco Ansor Fatayat mesti ndongake, muga-muga kaele ngembang sesuk dadi kabeh. Apa ora? Ben sesuk ngenei. Neng dilalah ngundang konco-konco Ansor Fatayat kono dinggo rapat wiruh pelombe gede-gede. Ngerti-ngerti ditebaske kabeh. Sesuk ngembang dongane muga-muga kae rontokan. Wis dilalah ana dadi siji loro, muga-muga sesuk pangan. Lha iki wong lomo lho. Iki mula wong lomo niku nggih dongane wong mesti apik. Jenengan duwe tangga teparo dinei niku ya mesti dongane mesti apik. Wong nyatane nek ziarah kae anggere ana wong jaluk demimil to kae. Oh, kula dongake ngono werna-werna kae. Nek anggere ngene siji liyane nguyak. Ya nek kepengin didongake kok nggowo dhuwit receh sing akeh. Es nomor siji lomo. Rasa tak teruske dawa-dawa. Wong acarane ping dilit. Nomor loro. Titik-titikane mau wal kadziminal ghaidh. Wonge bar poso sesasi ki iso njur bar poso ngono kuwi ngampet nalika nesu. Angel apa ora iki? Angel apa ora kira-kira? Mayar ming kene kita. Ning ternyata sing jenenge nesu ora mungkin iki. Iya meneng wae. Ning dilalah ana trempolong ning ngarepe. Dikapake. Buak jul. Ibu-ibu ngenepke lawang. Bapake, Bu. Wah, Fatayat yang ngono. Niki jenenge urung iso ngampet nesu. Dadi nesu ki ora mung saka lisan ning saka tindakan. Lha kadang-kadang oh iso lu ngampet niku nek ping ra nesu meneng ae ngono. Ning jebulane atine isih dongkol. Keporone mau gregeten ya apa sing ana ngono kuwi diuncalke ditendhang dijenggleng sapi tirite. Pitik sesoba ora ngopo-ngopo wae. Niki termasuk ra iso ngapane. Mula titik-titikane wong takwa ya kuwi wonge iso ngampet nalika nesu. Ayo nomor 3. Wal'afina 'anil nas, aweh ngapura neng menungso. Niki Gusti Allah dawuh ngono. Wal'afina 'anil nas, mula sawalan iki dudu nggone wong Islam tok. Sawalan ngene iki adat anane ming lagek ana Indonesia. Liyane negara liyane iki rung ana, ming ana beberapa negara saiki mulai tiru-tiru Indonesia. Ning urung iso kabeh. Ameng negara kono wis sebagian-sebagian. Indonesia alhamdulillah ana halal bihalal sawalan iki. Niki tradisi. Ning intine mau ngopo? Ngapura ing ngapuranan, gelem aweh ngapura wal afina annas. Aweh ngapura ning menungso. Niki Gusti Allah niki ten riki niki. Dirungokke. Aweh ngapura ki ning menungso. Lah. Kabeh wong Indonesia kuwi ora kabeh Islam, ning ya menungso. Mula awake dhewe ya kudu gelem aweh ngapura ning liyane wong Islam. Paham? Paham? Masuk Pak Eko? Kadang-kadang teroris kaya kan rangono kuwi. Aweh ngapura kene ing menungso wong Gusti Allah le dawuh wal afina anin nas. Nek ming kanggo wong Islam mesti ne wal afina anil muslimin. Kanggo wong mukmin, wong iman mesti wal afina anil mukminin ning dawuh Gusti Allah wal afina anin nas. Aweh ngapura ning
nungso. Lah ngopo kok dadak arek ngapura, ngopo kok dadak njaluk ngapura? Sebab sing jenenge menungso duwe apa? Salah, duwe luput. Sing rawuh kene iki ya do duwe luput. Sing buri kono kaya duwe. Sing paling akeh ngacungo. Bulane akeh kabeh wong ra ngacung kabeh iki isin. Oleh gawe nganti sedina ora iso ngitung apa meneh sing jenenge menungso niku kanggonan niki lho gegawane niki. Kena kene to? Kena kene. Iki lho. Apa jenenge? Le. Apa? Lesan. Iki lho gegawane niki. Iki karo apa iki bolongan apa kae jenenge? Bopen jembar ndi? Aku sapa sing muni padha, ngono nek cangkemku jembar. Jembar po pening le buntuti. Angel niki lho le buntuti. Sing jenenge goroh sekole lesan, ngapusi goroh adu-adu, tumbak cucukan seko lesan, ngrasani seko ndi? Yu, ngrasani kok ndi yu? Isi ana sing sok ngrasani ra? Wonge ya ana. Ya iso man kacang. Nek dengok kok ndi wonge? Wong sapa muni nganggo batik nyekel mik ning ngarep ngono kuat. Ngawur. Lene iki. Lah awake dhewe niki mergo gegawanan niki. Padahal ngendikane para sepuh salamatul insani fi hifdzil lisan. Selamet-selamete wong iki nek iso le jaga lisan. Lah wong wiyane muni kowe iki lek ora ngerti luwih becik meneng. Wong ora ngerti kok cerita ngetuprus. Wing ku akhire wong salah lho. Nek ora ngerti luwih becik meneng. Niki jenenge salamatul insani fi hifdzil lisan. Selamet-selamete menungso nek iso njaga lisan. Nek diaturke bab lisan niku ya perkara apik tapi ya kudu carane gunake. Sebab lisan iso dienggo apik, tapi nek lisan ora iso apik, landhepe ngluwi pedang pedese, pedes endi? Karo lombok. Pedes suaramu. Kalesan kuwi. Mila niki. Ya, kula awake dhewe ten mriki niki terus njaluk ngapura. Ngapura ing ngapuranan wal afinani nas aweh ngapura lan njaluk ngapura. Alhamdulillah aku mau ya melu muni. Ning mau aku sempat mak dredeg kangerian ya omong ming muni Ansor Fatayat ngono pisanan aku waduh aku kuwi Ansor ya ora Fatayat ya tak memek iki ya ora. Oh jebulane sing keri lan para lenggah aku sing muni ming para lenggah para tamu sedaya. Alhamdulillah dene ya melu muni nggih akhiripun wis kosong-kosong ngono ya. Pun niki dadi wong poso. Titik-titik aneh awake dhewe niku mau kon njaluk ngapura ning ngersane Gusti Allah wis sepo-poso sesasi nutup terus ben dadi wong sing takwa titik-titik aneh niki wau anggere wong bar poso kok siji loman nomor loro ora iso nesu ora kok ora iso iso ngampet nesu nomor telu gelem titik-titik ngaweh ngapura titik-titik ngaweh ngapura sebab nek ora pas sawal ngene iki lho. Aweh ngapura niku ya angel, apa meneh kok njaluk. Wong luput wae kadang-kadang ngaku bener. Mula niki alhamdulillah niki titik-titik aneh mengko anggere wonge gampang ngapura niki cara dene dadi posone dadi mutakin. Lah mila tradisi ingkang ngaten menika monggo dipun lajengaken aja terus mule jaman Kanjeng Nabi ra ono. Iki jenenge bid'ah.
sing ngono bidah mau paksani ben ngono wong rasa dirungokke ngono ta mau. Aku sing krungu nang kene ngono ku ora ana jaman kan ora usah dirungokke ngono. Mula iki jenenge tradisi iki mestine jaman Kanjeng Nabi ra ana iki dianggep bidah. Ben wong iki ya a p ampe wale. Sae napa sae para rawuh? Iki sing mati sapa kok kaya seripah. Mila niki ngaten nggih. Lah wae dhewe gegawanan niki nyun sewu terutama mesti karo keluarga sing kerep ketemu kowe duwe luput. Ayo muslimat fatayat sing wis duwe garwa karo garwane iki paling kerep. Mbon. Wong aku ya sok ana jeng anu wong wedok iki dikandani sing lanang sekecap jawabe pirang kecap? Pirang-pirang kecam. Kadang-kadang ana kok wong wedok ki karo sing lanang menang. Mah menang sing wedok, ana ora? Iki sing ansor-ansor dhewe wis ndek bojo ki ana sing kalah karo bojone. Ana? Ansor iki lho. Ora ana. Ning kok ana sing ingah-ingi ya? Oh, biasanya anggere kalah karo sing wedok wong ingah-ingi soalnya. Niki mila niki keluputan masya Allah saking kowe. Mila rasa tak omong kowe bab luput niku insya Allah ora iso ngitung. Mila awake dhewe niku isane njaluk ngapura keluputan karo Gusti Allah sing luput njaluk ngapura sepadha-padha ning menungsa termasuk dinten menika. Wah niki acarane istimewa. Seko mau pelantikan sawalan, wah wis alhamdulillah. Pun rasah suwe-suwe. Aku wis mambu sumupe bakso. Soto, soto. Soto. Aku yo nek yo mau ki urung madang ngono ki. Aku biasane nek ngaji nang ndi iki mlebu ngono kon madang. Lah aku mau saka omah wis ni Ramadan ku ning kono mesti kon madang ngono jebul gesek. Dadi iki mambu sumupe bumbu tambah ngerus. Mila semanten rumiyin nek jane aku mau ya digorengke nila karo calone lurah. Wong mau ki nganu ngomongke nek mau ki ana mancing ning kono nila ngono ya digoreng-goreng ngono. Oke ora lumayan tok pangan dhewe aku ngono. Ya alhamdulillah lek muni sing dingengeki ning mbok garek rine pokoke. Ning padake kucing. Pun semanten anggen kula matur lan mugi-mugi kula panjenengan sedaya anggenipun berjuang tetap istiqomah. Anggenipun berjuang, anggenipun napa menika membela ahlus sunnah wal jamaah paringono kegiatan dening Allah, paringono hidayah dening Allah, paringono pitulung dening Allah, paringono wilujeng dening Allah, keluargane ya keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, lan paringono sedoyo gesang ingkang wilujeng donya akhirat, hasil menapa ingkang dipun maksud dipun ijabai dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Kula tambahi niatono ngeten iki organisasi niku silatur sebab man ahabba ayyub satalahu fi rizki wa yansalahu fi athari fal yasil rahimah. Ngendikane Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi, sing sapa wonge kepengin jembarke rezekine, didawake umure, mongko nglakonana silaturahmi. Mula diniati silaturahmi. Kalih malih niki gandeng organisasi kula matur, ngeten niki nek gelem ngeten niki tambah rukun. Rukun. Kula senanti di matur, sebab rukun agawe santoso. Ning nek cerah gawe ewadene ana siji loro sing cok ra rukun niku rukun nggih. Ah mula wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarratu.
gundelono gugujengono neng taline Gusti Allah lan kowe aja bercerai-berai. Masuk wae kok. Semanten wonten lepat nyuwun pamunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.